Areng apa, Mir? Macem-macem kowe. Ora, aku manut wae. Aku kok kaya mesakake ndelok bendaramu. Entuk sasmitaning dewa, nggayuh Wahyu Trimanggala, peranganing Trimanggala. Lah kok dadi durung entuk trontong-trontong pepadhang saka dewa. Tole nek ndaramu kae ora tok bantu, wahyune ora bakal cumondo. Terus kersane bapak, kersane bapak, kersane bapak semar kepripun? Kowe nyawa telu tak dadekke siji. Oh, aneh-aneh to iki. Nyawa telu dadekke siji piye? Karepe bapak piye? Maklut su, wale. Maksud lu piye, Pak? Market kem. Apa marketake malah. Tak ngerti basane kanca-kanca kowe. Nek wis mlumpuk kari market kem. Ngono. Oh iya. Wong telu tak dadekke siji wis kowe menengo. Engko wujude apa manut karo bapak? Wah, cilaka iki, Truk. Ya wis manut bae reng ya. Dadi nekok-nekok iki. On kati yobeng angin sumiat swaraning ka rongyan samirana mawur kulawan riris kumrang kandaning puspita ong karenggiwan putian iro sang dwijo warom brengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang hilir-hilir tandure Oh.
Sira ping sang pangarko gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita. Omong sang Hyang Pratangga pati jendhul saking brang wetan. Kalingamega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamandyan dewasane. Menawa wau kawuh sowan cinuwus ngancik goro-goro. Sukra mangkara tumpak mendo tete tete kalopo somower cito hangkoro rakoto Buta Maisoraspati mintuno Eka Dwi Tricatur Panca Satsapta Hasta Hastana Wadasa Om apa ta pertandane kang goro-goro nalika semantara mungkin Arya ngurmati wijil repat pun kawan kula Semar Gareng Petrus Malura Bagong ingkang samejekan madyani ngoro rombo wijil sanggrat repat pun kawan medal telatah ngeksi gondo Mirim-mirim kembang popong taratebang om om taratebang rerayungan om ing mes micarane yang sumas saksalae
Saking oke-oke liar donyeng kuyung nganti lambi si jiwe suarane loro wit-wit matur sembah nuwun tanpa pepindhan kula aturaken ing pinanting pakurmatan dhumateng bapa komisaris inggih menika pabrik gula Trangkil Pati mriking sampun kepareng nimbali Petrus sak rombongan pinipun bapa kaliyan ibu bapa Edi Siswanto menika ingkang paring referensi bila cepat dosan nimbali dateng Petro nyatanipun ugi wungsal wangsul kula toleh yo tasih lenggah matur suwun Pak Komisaris ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan ewa semanten mbok menawi wonten kiranging anggen kula ngaturaken pasugatan cewete ngatur duno dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun samudra pangaksami ugi atur dateng menyangipun bapa direktur utama beserta ibu bapa Sudibyo Direktur Produksi beserta ibu menyanipun Bapak Didit, Direktur Keuangan beserta ibu Bapak Prasetyo lan pemimpin PG Trangkil beserta ibu Bapak Heru Cahyono. Jan. Semene iki sing paling ganteng dhewe kaya bintang film ing penyanipun Bapak Heru Cahyono. Kuwi jenggote iso nyegi tiga ngene iki lho, Wah Jan. Iki digawe apa piye? Monggo aku kulino tak kerok ngono iki malah kecoes. Yes, mah kan gagah matur sembah nuwun. Mboten ateges kula menika ngalembono supados dipun timbali malih mboten. Kula wonten mriki menika namung kinarya bumbu kemawon dasaripun mriki menika dualang ya kathah. Simbah Kartumpel. Ing stasi lenggah disusul adhi kula lanang saking Kayen. Mas Triluweh menika ugi dalang sak anak-anake. Donusul karo Petro macan. Wong dasaripun sedaya menika namung sederek. Petro menika menawi sowan wonten tratah sak wetan Surakarta wonten Sragen wonten Gemolong menika tertentu sami mlempak sedaya kemawon. Semantur ugi gimrayi piyai Surakarta sederek dalang sowan rawuh wonten ing Yojo mesti nek prei ya mesti do disengkuyung bareng-bareng. Sedaya menika sampun manunggal dados tunggal. Mboten wonten raos menapa-menapa. Menika saestu. Lan ugi mugi-mugi menapa ingkang sampun dipun leksanani dening para bapak-bapak saking pabrik gula Trangkil Pati mriki yang dipun ngadani tasakuran wiwitan giling tansah pinayungana ing kawilujengan kasarasan lan lancar nirik sambikala ngantos paripurnaning giling saged ngasilaken inggih menika gendhis ingkang melimpah kagem wewengkon mriki lan umumipun wewengkon Jawi Tengah sedayanipun wonten dasaripun menika jebul setunggal pabrik kalian Kebon Agung Malang ingkang taun kala wingi kula dipuntimbali wonten ing Kebon Agung Malang dilalah kok mbok menawa panjenengan Pak Komisaris rada remen menamu rada lho menika rada remen kan pitul lajeng dipuntimbali mriki matur sembah nuwun wah matur sembah ya isih dikancani Mas Agus Kentus Mandamun mangke kula tak ngetokke gareng kali Bagong riyen mangke sasampunipun menika gek ngetokke sampean. Gek
ketoke sampean gampang ditokke nek yakenten iki. Ning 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 nong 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 nong. Hah, monggo tak uncalane tembang gareng men tekan rene. Karo Bagong ndak ra ono sing dijak omong-omong. Kedep tas ma aku nyawang selendang biru. Dan kowe nek wayangan ora dihibur iki ae niki wis do turu. Mripate sing siji merem, sing siji melek. Dadi nek turu ki wis tak nehi anu apa jeneng iki rahasia. Kowe nek nyinden ki aja nek turu aja merem kabeh. Merem siji-siji. Mripate sik kiwa turuke sik 2 jam, sing tengen melek. Mun wis genep 2 jam sing kiwa turuke, sing tengen melek. Dadi ini dhewe-dhewe kuwi kiat supaya tetep iso melek. Dong geglek. Wis ben dina weruh metu wayang banci kok isih do kemekelen. Asline do ming do weruh rupaku to asline do sini. Seneng nek weruh raiku do ting plethot ngene. Ha ning piye wing jeneng karakter iku ya menjiwai kok nek ora menjiwai ndak mengki mboten sae kedadosanipun. Nano neno neno. Eh jan. Ya sa ora isa. Nek ora ditokke angine ndak. Anyel yo monggo sa. Anyel i janji. Aku wis ora tergiur karo penabung guyu kok. Soale ra urung mengko ming aku mambengi wis nyanyi lho. Tambahi mending. Selendang biru ya. Selendang biru. Selendang biru. Among. Among enaki. Hati. Hati. Nora tekan. Setiamu. Ya, mangga, yuk. Selendang biru. Tiba ke serpek mas. Tetap ono janjimu. Yo, tak, tak. Oh, wah. Sing jeb, sing gemung jebolan cakrane ngerat ayo. Jebolan warga laras mlebu cakrane terus jebol meneh mlebu warga laras meneh. Ya. Wong kok meng mubeng minger mubeng. Jebal-jebol. Yo mangga. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh. Selamat orang. Nanti tak gitu loh. Pabrik gula Trangkil Pati. Apa? Giling meneh. Giling meneh. Neng ngono, meh keletan pirang-pirang dina utawa sasi iki pancen kabeh pabrik gula iki do miwiti giling ya to. Manut karo panene tebu. Ngono lho. Dadi ora padha. Ora padha.
mau bengi awake dhewe ditimbali ana ing Madukisma Yojo ya pabrik gula saiki nang kene ngono lho. Dadi manut tebune nek wis mateng ya kari negor terus digiling dienggo menghasilkan gula. Aya. Ki nek gelem do manut ki aku. Wah. Gula iso tumpuk mati timbun-timbun lho, Truk. Carane kawin silang. Oh. Tebu iki ra mung sak gegem. Heeh. Piye carane tebu sak pring petung? Wah. Kuwi dikawin silangke ro glugu. Oh ya. Terus ditandur, engko tebune gedhe-gedhe. Heeh. Tebune gedhe-gedhe, gilinge ya temanja, gulane ya akeh. Ning apa iso? Ambo, ayo dicoba bareng-bareng. Engko rak tekor. Lho. Tak antil mencelat kowe ora. Wong anu tebu kok di anu jenenge di kawin silang karo glugu. Weh, saiki buah-buahan iki do dikawin ke silang lho, Tru. Ah iya. Wis werna-werna. Wis gedhang. Kawin karo kewan. Lho. Dadine lho piye to? Jambu, Ding. Ora ta ya kowe. Jambu kawin karo kewan. Dadine jambu monyet. Oh iya. Jambu kawin karo Mbah Darsono. Wah. Kawin karo wong dadine jambu Darsono. Oh. Jambu kawinke karo werna-werna saiki kawin. Gedhang kawinke karo Memedi. Lho. Dadi gedhang apa? Gedhang gendruwo. Kuwi nang Yogyakarta ana gedhe-gedhe banget gedhange kuwi. Oh, iya ya. Jajar yo gareng kawin karo wedhus. Bodhe ora aku kuwi ngapa to, Gang? Wis wit mumbengi lho kowe ngejur-jur aku. Apa saiki kurang puas? Kurang seneng? Ora kok, aku ki asline duwe kakang kowe ora tau seneng ya, Ren. Kok iso ora seneng? Wis to. Aku nek mlaku-mlaku ditakoni niki sinten sing cilik niki? Niki kakang kula kaya ora wangun e. Tur ya ora sampurna dadi wong kuwi. Kuwi mbok didandakke matane, Ren, matamu kuwi. Mata kok dandakke ora. Amane sing jijinge wong sing dinengene. Kuwi nek saka kadoan kaya rating Honda 70 e. Ngrating ngiwa terus nabrak dengkulmu ya piye? Oh mripat kok padake rating ora. Ngene ya, Gong, Reng, iki awak dhewe ora ijen. Iki ana penyanyi Mas Agus. Mas Agus Kentus. Oh. Kodhok. Wudu. Mas Agus Kentus iki parapane Mas Agus Kentus daleme Sragen kono. Iki uga ditimbali saka pabrik gula Trangkil kene supaya ngancani karo awake dhewe. Apik, terus iki malah rada suda gaweane. Heeh. Hampir ayane wis ana mau, wis ket mau limbuhan mau wis rawuh. Oh. Malah rawuhe sore mau bareng karo aku. Mobilku mlebu nang transit, mobil Mas Agus mlebu nang transit. Oh, sing kaosan oblong abang mau. Heeh. Tak kira nek tukang kebon e. Hus. Kae Mas Agus. Ah iya karang seniman ki nek do nandang jan aneh-aneh tenane. Aku wis dunekke gaul le karo panitia. Pak Bagong ini nek busana Jawa jan ketok miayani nek ngenten iki gaul e. Nggih, aku ya. Kula jan seneng gaul aku ya. Ya diaturi penyanyi Mas Agus ya. Men saya regeng suasanane karo dicampur ibu-ibu waranggana men supaya tetembangan. Ya. Melipur penggaling para warga saka kota cilik. Endi? Kota kok cilik? Pati. Ora cilik banget to. Men cilik banget nganti ora ketara. Iya. Ya diaturake nembang apa ganggu nyepoti Mas Agus. Ning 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 nang surup surya wengi ne wasaka pitakku Tiara, rasaku dalam.
Agus iki, asmane Mas Agus. Wah, nggih. Siap, Pak Won. Napa? Siap. Jihad napa siap? Siap. Oh, siap. Pun gara-gara teko jam 7 men siap. Apik sing kakung apik, sing putri ya apik. Ya pokoke iso dienggo panglipur ngono wae lah. Heeh. Yo, gendenan. Mumpung iki uga ana nawala sing tak tampa. Heeh, Pak Jero. Heeh. Endi? Ki lho ora percaya. Buku sulukan kuwi. Aduh. Layang kok rumangane. Layang ki sing disuwun ana sing nyuwun gubuk asmara. Wah, apik iki sing jancan aku seneng gembul asmara iki. Apa? Gembul asmara. Gubuk. Dengkulmu mlocot. Heeh, ndek gubuk. Nah iya. Gubuk asmara iki aku seneng. Iya. Mlesok ben ajeng gawe. Napa gawe napa? Nek gubuk asmara kan ngetren. Nggih. Kula arek neng gawe judule Losmen Sedilit. Napa? Losmen Sedilit. Kok Losmen Sedilit niku pripun? Lah gubuk asmara ta judule. Nggih, Losmen Sedilit. Nggih, ampun ah kaya ngenten niku ampun dadi ngono ah. Ora apik. Iya. Pun gubuk asmara tok mawon. Heeh. Are ngaturke apa? Ki Mbak Elisa, ayo Elisa, ayo. Ben, masuk angin sisan kowe. Lah kok masuk angin? Oke, mau wis kon ngadeg terus genti saiki. Mboten to. Sik to, Mbak Elisa niku niku jan asli Sli ngoten niku king daerah pundi to? Niku mang takoni dhewe kula ora. Aslinipun pundi asli Sli? Ya gelo Lambelu. Lambelu. Ara ready. Lambelu. Dadi asale saka Nuwun Sewu, lambe sampeyan niku. Kok Lambelu? Lambelu iki maksude piye, Sa? Daerah-daerah. Oh, dusun. Dusun. Desa Lambelu. Iya, Sulawesi Tengah. Kecamatan Morowali. Hah? Morowali. Morowali. Iya. Oh, kabupaten? Ya kuwi Morowali kuwi. Morowali. Kabupaten Morowali. Ya. Daerah Morowali yo kuwi mau sang Sulawesi Tengah. Oh. Dari lewat Doboli terus lewat Poso terus lewat Doboli. Doboli. Toboli urang. Dobol nek ning kene artine bohong dobol. Mboten niku ping kula basa. Dobol. Dobol, dobol karo Toboli beda, Om. Ah iya. Toboli. Toboli niku karang blasteran kok niku. Oh. Yo. Mbokne saka ngendi sa? Saka ora mah aku nek wedhus karo gembel lho, dodo lho. Wah. Kok kowe malah nyekak aku genti kowe. Iya. Cak wedhus karo gembel. Ki diaturke sa. Nggih, ngadeg opo ning kene ndodhoke. Ya ngadeg mengarep men cocok. Ngadeg. Nggih. Alon-alon. Eh. Ngadeg nggih, Mbah. Ya jombah to ya kowe iki merosotke derajat. Pakde, pakde. Pakde ya. Pakde, bapak gedhe. Iya, terusno kono. Mau dadi mbah soalene. Ning wis lumayan iki aku teko Swidak Puncil rong karuang kowe teko Batang Puluh kok, Nduk. Oh iya. Pratine. Oh, maksudnya aku mati sadurunge Batang Puluh. Wah, aku ora ngomongke, aku ora ngomongke ngono kok. Nggih. Bawa apa langsung bawa. Mas Bagong? Mas bawa. Anu punjul pangkur sangke pang punjul sangka pangkur Semarang ana apa sing metik melih ngoten apa nggih? Wah ya ora ana nek niku wisan kok ya niku paling metik gawane wonten gawane bawane nyingkir-nyingkur. Heeh. Mm-hmm. Nggih. Nyingkar nyingkur ing ukara. Mingkar-mingkur. Oh, mingkar-mingkur. Iya. Aja dibablaske ming ukara kok. Heeh, yuk. Nyingkar nyingkur. Ya, suarane jan plek kaya Radio Noble. Radio Noble niku napa? Mereke Noble. Noble? Ya, Noble. Noble. Ah, Noble niku nek wong kutha nek wong desa nggih Noble. Noble. Ya. Wiwi tane nyingkar nyingkur.
lawang. Ling semyen ke mutan neno neno lelampahan kangka wuri nah sampun semester pinten wah pun lulus ja lulus pun rampung S2 S2 psikologi MPSI Magister Psikologi aku mengobati jiwa ne jiwamu rusak mengkota tembani om iya psikologi niku bagian nambani loro jiwa wah jiwa kalau nek sampean sok sak mongso-mongso edan kuwi ra usah kuwatir ayo kowe engkele mu ngomong ning raiku plek iki berarti nek aku ki wong edan ngono ya. Dadi sing edan ki ora mek aku dhewe. Sapa? Aku ya edan. Ngerti aku edan kaya mbok cedhaki. Oh iya ya. Lho ora termasuk awake dhewe termasuk para yoga-yoga ki ya edan. Kenapa edan? Ah ngerti wong edan kaya dadak digameli, ditabuhi. Oh iya. Dalang edan ta? Ora. Dalang ki ya edan ya. Ora. Ngomong dhewe disaurine dhewene, nangis dhewe guyu dhewe, dhewe kabeh. Ora edan. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Kowe sing ngejak aku wong edan-edan ki aku karepmu piye? Mboten, Pak. Mboten, Pak. Oke, kula mboten dibayar. Ayo kelakon kok. Dalange iki piyaine ki ora kuwi. Mboten nggih, mboten njaluk. Piyaine sosial. Sosial. Kenapa wong edan kok dibayari? Lho ngono. Iya, berarti berkane gede ne. Termasuk karo aku awakmu. Oh iya. Ya. Pokok men ora oleh pelit karo wong edan, wong edan iki ra oleh pelit. Yo, Pak. Malah mumet kowe tenan. Ngurusi Elisa. Elisa, Yo. Resno, ha? Kepepeten Orisa terus ya aku ati. Wah. Arep nyawang Elisa iki mung kepepeten Orisa terus. Mbok yo dikepiake ngono men. Ra apa-apa cantik kok. Iya. Orisa. Heeh. Mepeti. Mepeti apane sing mepeti? Nutupi ngono lho. Oh. Nutupi kowe dadi aku kelingane Orisa terus. Oh iya. Monggo jane arep nyeluk kowe Elisa dadi kelingane Orisa. Ya nutupi kok ya. Apane ya? Ya mangga. Tresno tulus nadyan engku buk asmo Mangga yo. Ini wat aku kelingan ku pakai mien tak kelelen. Ning cengkeh kelelen. Ning cengkeh
sip tenan kok suaramu nak. Ah, makasih ya, Pak. Tolong aku kok tolong daluk nomor WA-mu ya. WA-mu dilebokke ning WA-ku ne, berarti ne. Lah. WA-mu ne. Oga. Ora? Nomormu WA ne. Ra iso. Kenapa? Gerang. Oke, ra. Cedetan sajane sawi piyai wedok kok jan wis ora nganggo campun matur nuwun ngono kok sampun matur iki Mas Bagong upamane upama mengi upama kok upamane tak pek bojo terus iso nikah tenan ngono ndur piye lha nggih mboten apa-apa paling anak-anak ciduk kok anak-anak kok ciduk iki ora lha wong sing sampean wis sepuh Elisa umure jek selawe niku. Oh, sik enom. Lagi entas wae putus ro pacare. Lah. Iya. Ah, ya nek pancen iso ngadani ya goleke badan. Goleke badan pripun maksude? Kaya ora mudeng niku ya pripun ta ya. Boten dong tenan kula Mas saestu. Kula nek bangsa kaya ngoten niku ra dong. Lah nek kula dong, kula dhewe pimpinan sarkem.
kok ngerti yo jo barang. Alah lah kula niku irangan. Nggih, teng klithih tenan sampeyan. Nggih. Nek niki wau ngaten saking panitia. Nggih. Sesideman. Oh, siap. Nggih. Kene sesideman. Nah, kene janda baru sing trekku sok mben wae nek pinanggih malih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Niki wau pun pikantuk anu Mas Bagong. Pun pikantuk calangan insyaallah wonten priyayi mriki. Badhe nimbali tanggal 27 bulan 6 tahun 2016. Nggih. Lho nek kula wis isih tekan, sampeyan niku tekan mboten? Nen. Nek kula wis isih tekan, umur kula lagi 40 kok. Paling umpama 26 tahun meneh ngonten niku. Alah nek kula yo nderek, upamane wis kene dikersake lah ya sing teko kok arep wae kok. Sing teko teng wayangan. Malah gegilani ora. Sesideman. Sing kemarin nyekar sinten Mas Agus? Iki kula nyuwun Mbak. Iki kok blas sinten kancane pating gedabikan kok niku sing bagian 3 niku kok santai kula kok blas tanpa ana reaksine saiki-iki. Niku soalé pancen khusus dinggo gendingan. Oh, ingkang 3 menika. Nggih, njenengan ngapunten nggih. Sing nom-nom niki sing kepareng ajeng. Oh, la nggih mula niku wong nek gendingan. Siku niku nganu apa jenenge dinggo khusus gegendingan kali nek esuk nglumpukke dus. Eh senengane. Nggih, njenengan ngapunten nggih. Nggih, ngapunten nek pancene ngaten anu programe lah kok. Ini pancen sidin kula niku dipontho-pontho. Lah nggih. Sing pencilakan nggih wonten, sing jogete apik nggih wonten. Ah, jiro lupatmo saking riki 5 niku pancen disiapke dinggo jejogetan kali tetembangan. Nek sik nika nika jane ming paling asah-asah paling pinter. Sing pundi tan dhewe? Heeh. Alah kena-kena mbak udan kok. Ha niki wae upamane mboten wonten Mbak Yu kula sing tan dhewe niku wae pun gremes sore lho. Tenan. Oh, nggih. Gajeke nguncalke napa ngoten teng dhuwur gendang iki wah terus dadi terang. Kok semute akeh banget. Aku sik sing kelangan HP mau sapa ning kamar mandi, ayo ngajak sing ndi? Mudeng apa ora? Aku ngasih kelalen mang. Ya, tulung nek ngung ya. Nggih. Ah. Sono iki nek mlebu kamar mandi dodok-dodok. Ora ngawur ora. Ayo Mbak sapa Mbak Tatin wae. Ya sesideman. Mau bengi wis nembang sesideman rada mletre cengkoke. Iya. Saiki wis sinau selama perjalanan nang kelurahan. Ah iya. Yo Mbak Tatin. Jumeneng Pak. Heeh, maju ngarep yo. Ya sing semangat. Ya. Wiwit lho tak caosi sing ginuk-ginuk kaya ngono jan. Wah, jan iki medeling 100 widak ne. Napa? Medeling 100 widak. Medeling iki napa? Medeling iki ukuran kayu. Ukuran kayu. Lingkaran kayu iki jenenge medeling. Oh. 100 widak iku pamane kayune kayu berkualitas. Nggih. Kayu tinggi napa gawe napa kayu randu kayu randu ya ora berkualitas empuk no lha nggih niku ora berkualitas mergo paling ora jati ha iya jati ning komblora napa nek sing komblora musib apik to beda karo kidul Wonogiri mangga jeng mangga tenan mboten kancani heh mboten kancani mriki rasah ngung lah marahi kepiye ngono wis aku anggere ya iki kudu ngamuk ae kok nggih bawa Pak nganggo nganggo kudu ati wiwitane jenenge Waranggana semene kok suarane kok super hebat kabeh super hebat mriki lah pun kula lagi niki tenan kok suarane dan celing kabeh niki satu sumpah. Nggih, sumpah. Pengestune karang ya duwe ciri khas dhewe-dhewe. Lah nggih. Neno.
derek sang pekek pria bagus kang olah bu daya bawa ini kita kaya orang di beban blas tante los neno sawan menya terangkil kota gede nenana bentara bentara terus ka yung yun yung neno neno slendang kuning kang saking wuke neno neno suara kurang permana ning wasis ning wasis ngungro ane iki nek sragen kaya mbok disuji mbok disuji tapi pun nggih ngeten sing warane sinden tertua lah Mbok Dek Suci ta niku. Oh, sing berarti saya menteri ban apa penghargaan niku. Oh, menteri nika? Menteri nggih. Oh, nggih nggih nggih. Angger jomplangan ana. Ayo yuk Mas, ayo yuk. Nggih, kula tau nonton niku. Mbah niku sak priwangane ketok tok. Neno neno. Hangung remarang bendara. Yah sulis pijer pijer ngincangake alis terus terus no sesi deman Karawa
sampeyan mangkono kowe bocah nom nadyan bocah jenengan kasuwungan rimbo preman pensiun. Oh. Kok preman? Si sedeman. Sedeman kok kowe nek omong waton jeblak ning ngawur kok. Apa iki mau? Sedeman kok gubuk asmara. Aku iki kelingan lakonmu ning gubuk asmara ya, Dik. Oh. Senajan. Pokoknya hebat kok. Tenan kok Mas Bagong. Nggih. Panjenengan siaran tenggene TVRI niku ngasih kula delok sabare kapan aku bisa ngundang dalang niki. Alah mboten. Saestu niku. Nggih, matur nyunatke butuh kok kula kepengin tenan kok. Ngasih bar. Nggih. Iya. Nggih kula ngasih kula tulisi teng omah niku. Tulisi napa? Pak Dalang Seno Nugroho King Jogja. Kula tulisi teng sakniki to, Cek. Nggih. Jur, maksudnya pripun ngoten? Lah maksudnya kula niku adi sunatan, putu, oh. Pengin kula niku nanggap. Kok gak menanggap tulisan tok? Lho kok tulisan tok kepripun to? Ampun mang tulisin niku?
Lah kene iki wong kula niku napa-napa seneng kok nggo wayangan. Awan campur sari kaya tayupan, ketoprakan. Wajan. Nggih. Nggih, sesuk kantun dawuh mawon. Nggih, jan. Mesthi kula sendika. Nah niki. Ngono ya. Tanpa enten cacat ngantuk iblas niku para pradangga. Saiki udah wedi kali kula. Perkara ngantuk ki ora kok mergo le semanggem. Kula niku nek motong bayar kekendelen soalnya. Merem sak kedepan wae kelong selawe soalnya. Iya. Mboten dingoten nggih. Tuman mawon. Nggih. Semanten mawon nggih Mas Agus bincang saged dipun sambet malih. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Nggih, cara sami-sami ngaturaken panuwun bapak-bapak pimpinan saking pabrik pabrik gula. Trangkil ngadi ngaturaken panuwun sedayanipun karyawan tansah sehat selamat wilujeng. Amin. Kanthi mangke giling tebu tansah kathah berhasil. Amin, amin. Keuntunganipun kula pribadi kirang pas nyuwun pangapunten. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Janeng yaning taloko kadi langit ing tung mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur om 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 Marekoten prayitna semuriris samuriris eko bali bidal saking Madukara kula mboten dipun paringi dawuh ajeng tindak dateng pundi lah kok dadi niki malah kendel sampeyan mboten mubah mboten musik sing dipenggalih napa ndara nggih ndara sing dipenggalih napa niki ponakan pun rampung anipun sami gojekan nggih Gus sing dipenggalih napa ndara niki ponakan pun rampung sami gojekan. Nggih Gus, niki napa sing dipenggalih? Kok ndara kendelan kemawon niku napa sebabe paring dawuh kalih ponakawan?
Anggris muni kendel no suwi biasane gong. Wah, jan kacau. Ayo. Gawean nang omah ya pirang-pirang ming dereke ndara. Ora rampung kabeh ya, Tru. Den monggo laturi paring dawuh Kakang Semar. Dalem ngerti yo. Lamun sejatine Janaka nggone ninggal Madukara. Sayekti nampa sasmitaning dewa. Nampi sasmitaning dewa. Iya. Lamun Jawata bakal matedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Trimanggala. Wondene wahyu mau cacayana telu kaya inggih didhawuhake dening para Jawata. Nanging jebul tinemune nganti temeka dina iki Janaka durung antuk sasmita sarta durung ana trontong-trontong sulak ing pepadhang bakal antuk kanugrahan piranganing Trimanggala Kakang Nayantaka. Moro paringa dawuh aku kudu kepiye Kakang Semare koden prayetno samurires eko balik ong titiyoni gondoyoni Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti hing nuwun sewu titah menika dipun paringi nuwun sewu dipun paringi daya supados saged menggalih saged metang Den sampean ampun kendo sampean ampun terus ngelokro nek pancen Jawata durung paring keterangan badhe teng pundi dumawaing kanugrahan titah dipun menangaken budidaya sarana ngening kecipta tansah nuwun marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat sinartan pambudidaya niku adat sabene sok lakon ampun kendel mawon mang tindak ampun pati-pati mandek nek durung ketemu karo piyayi sing iso mangsambati ndara langlanging triya mangung kanduan limang om om Koten prayetno semure reseko bali titiyoni gondoyoni trisunya Purnama sasi nolo gareng ngedakok kene iki arep ngopo iki arep ngopo iki Petruk nyedakok kene iki arep ngopo bapak iki wong ndara wis tindak kok malah begogok Bagong nyedakok kene arep ngopo mir macem-macem kowe ora kok manut wae aku kok kaya mesakake ndelok bendaramu entuk sasmitaning dewa nggayuh wahyu Trimanggala peranganing Trimanggala lah kok dadi durung entuk trontong-trontong pepadhang saka dewa tole nek ndaramu kae ora tok bantu wahyune ora bakal cumondo terus Kersane bapak Semar kepripun? Kowe nyawa telu tak dadekke siji. Aneh-aneh to iki. Nyawa telu dadekke siji piye? Karepe bapak piye? Maklut su wale. Maksud lu piye, Pak? Market camp. Apa marketake mae? Tak ngerti basane kanca-kanca kowe. Nawis mlumpuk kari market kan ngono iya wong telu tak dadekke siji wis kowe menengo engko wujude apa manut karo bapak wah cilaka iki truk ya wis manut bae reng ya
iki piye iki aku dadi nekok-nekok iki. Aku ya dadi bungkuk iki to. Iki piye to Pak karepe iki? Kowe tak kandhani. Kowe saiki wis ora wujud anakku telu. Ning wujud gajah. Lah ngandel ora. Semer iki njaluk tak polo. Kok malah arep dipolo? Iki piye wis wujud wong ampe-ampe kon wujud gajah piye? Iki tanganku kok menjulur mengarep. Kok kaya lemes banget iki tanganku. Tanganmu dadi telale. Lah wis iki ngono nyampar telek. Ngrekoso iki. Kowe nang ndi, Truk? Aku nang tengah iki apa dadi sikil tanganku? Sikil ngarep. Nanti bungkuk kaya ngene terus tang anu apa jenis sikilku dadi sikil ngarep, tanganku dadi kuping iki apa? Walah wis. Semar iki senengane aneh-aneh kok. Reng, apa? Nanti kowe ketoke kok mburi dhewe iki kok ana cendhelone cilik. Mburi dhewe kok ana cendhelone cilik ambune ra jamak-jamak iki. Kuwi bokong ya, Reng. Lumayan iso dienggo menghirup udara segar. Irungku tak lebokke nggon kene iki men kaya jaran ambeyen. gajah ambeyen. Kowe aja do sembrono. Kowe tak nehi jeneng gajah Binggolo. Banggulo, Binggolo. Gajah Binggolo. Terus aku tugasku. Kowe neng Negara Ngastina ketemu karo Dewi Banowati. Dewi Banowati piye carane supaya melayu saka Taman Sari? Mbah, caramu piye? Wah, Truk. Ketemu karo Dewi Banowati, Truk. Ah iya. Ya dhewe kudu siap mental lho. Dewi Banowati iki ayu. Iya. Gareng terutama. Heeh, iki apa sikilku neng tengah-tengah. Sikile Petruk iki apa? Do radong. Iki lho maksude. Nek ketemu Dewi Banowati. Nek nganti ngono. Cilaka aku. Ya aja mulane imane sing kuat. Wah, jan keparat Nana Semar aneh-aneh wae ora. Mangkat to aja kaya bocah cilik. Sendika ngestaken dawuh. Iki jane sing nang ngarep iki udu Bagong-Bagong iki suarane iso diketarani. Bagong rada diampet sithik lan nyentih-nyentih. Sendika. Ngestaken dawuh, Mas. Piye? Kalau menjengku kalu man. Ini dadak operasi, dadi gajah ini dadak operasi. Wis sakarmu, sak suara-suaramu. Ngendika ngestaken dawuh. Dewi Banowati aja kejoten tiasisen. Engsun ingkang prapta ana ing Taman Sari. Kidul, alun-alun kidul. Wah, Bagong wis ora iso jak serius ora. Menengah ta to aku lagi dadi lakone. Ya ya, kowe iki dadi kuping. Ya ya ya. Sikile le mlaku sing bareng lho. Sikil ngarep Petruk, sikil mburi gareng ki nek nganti ora padha, mosok gajah dompo. Ah iya. Kiwa-kiwa, nengen-nengen, kiwa-kiwa, nengen. Maju-maju cantik, mundur-mundur cantik. Ya. Ya ya. Wah, dolope akeh tenan iki, Bro. Heeh. Ketambahan dolop saka kayen iki nggawa sak anak-anak cindhuran digawa kabeh. Wis ora apa-apa mangkat to. Pas. Oh
ati. Palugon lagune nglekas lo kita linuting kidung ong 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 mastunama sidam sekaring bawono langgeng sukmo wicara Narayana ingkang mrapta ana ing kayiwangen. Nggih, Pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadhah wadana. Tanpa tinimbalan kula wonten suwan ngarsa maduka Sang Hyang Asih Prana. Iya, Kresna ora dadi ngapa. Bayana wigati apa kita suwan mongko tanpa tinimbalan. Netepi dhateng sasmita ingkang sampun kula tampi bilih jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Trimanggala. Pukulun. Kedayalan anggen kula nilar kamprajan negari Ndorowati raos sing manah kula namung kepingin sanget kula menika ngaturaken pisungsung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang sanget nabet wonten ing manahipun ingkang wayah Punarayana. Mila ingkang saking menika pukulun nadyan boten wonten peranganipun Pandhawa ingkang nyuwun wahyu wonten ing kayiwangan ewadene kula minangka dados wakilipun para Pandhawa kepareng boten kepareng kula badhe nyuwun tumedhak ing kanugrahan pinarina dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Ong pilahing. Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Narayana, kula wonten maring adhawuh. Sayekti apa kang dinangka dening para Jawata apan jumbuh lawan aturira. Pandhawa ingkang pantes nampa kanugrahan namung ngertia. Trimanggala iku pinirang dadi telung perangan. Siji, Wahyu katentreman, loro wahyu kaprajuritan, angka telu wahyu pulung ratu. Katentreman kudu sira ingkang nampa kaprajuritan ulun titip kelawan jeneng sira kulub wenehna malang kadangira panenggak Pandhawa ingkang dina samengko nglakoni tapa ning tengahing wana. Wondene wahyu pulung ratu dina samengko wis soncat saka peranganing Trimanggala. Mula lamun kita bisa manggihake wahyu pulung ratu ulun bakal paring wahyu katentreman kelawan wahyu kaprajuritan kelawan jeneng kita lan sawise kita nampa wujuding wahyu katentreman lan kaprajuritan isih ana pegawean ingkang kudu kita lakoni ya kuwi kudu manggihake pulung ratu ingkang ngoncat saka peranganing Trimanggala Narayana gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ing menawi tetelo mekaten namung sendika nderek kersa paduka wang ngadi pukulun samangke daya-daya wahyu kula suwun lan kula nyuwun pamit mandhap wonten ing jana loka ngupaya wahyu pulung ratu gage kebat kita tampani wahyu katentreman kita ingkang kudu ngrasuk wonten ing kaprajuritan paringna kelawan kadang kita panenggak ing Jodipati Yosiwerkudara. Non, ngestaken dawuh Pukulun. Thank you.
ngrido mangawur-awur wrahan tengaraning tengaraning ajurit gong maguru gongso ya jagat dewa batara ora pangling iki kaya mayangkara kasinggihan pukulun teko waduka mentala nilar jagat raya manjing alam antara anoman wonten timbalan sayekti mung kepengin napakake kamulyaning kadang-kadangku para pandhawa kebareng paduka gayuh wahyu trimanggala menawa sampun saged kelampahan pamujimu wis entuk gawe malah ingsun ingkang rasuk wahyu katentreman wonten wayu kaprajuritan bakal ingsun paringake kelawan si Werkudara mengkaten ya mung isih ana gawean kenggonku goleki wahyu pulung ratu sinuwun jagat betahaken Sang Hyang Bathara Wisnu monggo kula dherekaken kundur wonten wadhak paduka ayo mayangkara. Sumubang Wang Aruna kadinetrane nganggo rapuh ang sabdaning kukila ring kanegara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca Bamanarya wonten dawuh nggih sampeyan sowan teng negara Ngastina ngaturake sowane Kumbara Yaksa. Kula piyambak sampun nyipati bilih menapa ing dipun aturaken dening Kumbara Yaksa menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Tegese pripun? Wanara Kusika Seta ingkang sampun mboten saged nglawat malah sak mangke kula kinten sampun pejah. Kantun nugel jangganipun dipun petak wonten ing alun-alun dados sarana Dewi Banowati Lestantun nanggayuh wahyu pulung ratu. Ya, sinuwun. Aku ingkang wis sembada gawe srana patine kethek putih. Saiki wis tak papanake ana ing alun-alun ya mung sampeyan sing kudu nugel gulune Anoman. Dipendhem ning alun-alun supaya dadi sarana wahyu pulung ratu ora oncat saka negara Ngastina jagat Dewa Batara. Ngastina Maha Prabu Duryudana lan ngandika dhaharing sun Werkudara ing ngadhang-adhang dadi wadhang pun boten iso nglawat kasinggihan nggih samangke monggo kula aturi ngasta bedhama jangganipun kethek putih dipun sabet mawi pedhang supados tugel mestakanipun dipun petak wonten ing alun-alun manggoleke kula pedhote gulune Anoman. Niki pedhange sapa? Durmagati. Nembe ke mawon dipun sah mawi grendo
menika landhep nggih. Kula kinten jangganipun Anoman badhe tugel tel. Mangsek sekke para kawula sanegara Ngastina. Srana niki dadi pancatan Yai Ratu Banowati Langgeng anggenipun kedunungan Wahyu Pulung Ratu kasinggihan. Kabeh para kawula ken kumpul kaneksane anggen kula nugel janggane Anoman. Monggo nggih monggo. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang maweh gandrung. Ing nyandak Bedhama Sang Prabu Duryudana ing mengajap arsa anigas jangganing risang Anoman ya Sang Mayangkara. Kocap pelajaring Gajah Binggala. Nyumurupi Sang Nata Ngastina cinandak mawi trahe den uncalaken wani geger negari Ngastina. Sapa mau gong? Hah? Sapa? Duryudana. Arep ngopo? Mbok arep nyate sapa kok? Gawa pedhang tak gading. Waduh. Nganggo apa? Nganggo gading mau nganggo gadul. Cangkeme elek, cangkeme seneng ae. Wis mulai bakon. Guys, wancine kudu awur-awuran. Heeh, ya. Kontal terus sapa Duryudana karo sengkune iki lagi tak nunul gading wis kontal ayo sengkune ngono doyak terus gong doyak oke kowe iki lem aku ki sing rata sikil ngarep dinggo petro sikil mburi dinggo garang ki lem aku aku srimpet-srimpet e kiri-kiri kanan-kanan kiri ngono ya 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 sik kok ngaco lunyu sik Kuwi kowe apa gajah, Reng? Aku kuwi. Waduh, ora metu iki, waduh. Waduh, tekan ngarep bareng ya, Jan wis. Mau ki ditokke nang cendela cilik kuwi lho. Cah ora ego. Jengking apa piye kok. Nah, kenjer ora. Eh, Duryudana, mana istrimu? Aja basa Indonesia. Aja basa Indonesia, Bos. Endi bojomu Banowati keparat? Upama ora ana gajah mau mesti aku wis tekaning mati ragaku wis ora karu-karuan wujute. Gajah aku ngaturke panuring kang tata pepindhan. Sinuwun Darawati panjenengan wonten pundi sinuwun? Lenggoh, sang buri kiri lenggoh. Wis tekan wis keraton. Wis. Gak omong kok, gak omong. Saya tak ngemat ke, Banowati. Wah, garang rasa ngemat ke. Ayo, ayo. Aiki mlembung dhewe. Mlembung dhewe, mlembung dhewe ora. Gugu karepe dhewe panus mah. Banowati, batobat, sobat. Banowati iki lampumu sekatan iki diuculi. Yo bakul lobat to. Batobat, sobat, iki ana gajah iki sapa? Takon karo aku. Iya. Gajah kleyang kabur kangenan mendhung ke barat ning ngun dadi udan. Ya kowe Gajah Binggala, Gajah Binggala. Heeh. Kowe gajah iso omong, iso sekolahe. Hus. Aku gajah pepethinganing dewa, utusaning dewa. Dewa sapa? Jawa ya, Tru. Ambu.
Yama Dipati. Ben ngawur. Ben kenalku mung Yama Dipati ya. Kowe liyane aku ora kenal e. Setiamu ngopo ngarepmu ngopo teko kowe mrepeki karo aku ngene Banowati iki aku terang-terangan wae ora usah tak tedeng aling-aling aling-aling tedeng aku arep omong karo kowe mrono saiki kowe sebab minangka prameswari ngilu karo kahanan lelakonmu kowe minangka prameswari negara Ngastina wong wadon sak Ngastina iki do nulat kabeh karo prameswari Ngastina ning jebul sasuwene iki tindak tandukmu lelakonmu njejembri ngisen-isen ke ora pantes minangka dadi prameswari patobat-tobat kowe iki omong kaya ngono iki karepmu piye lho mas ora ngerti karepku kowe iki tak kon ngoco karo kahananmu kowe iki ngoco karo lelakonmu sampe namu dhewe Tobat. Ngoco perkara apa? Aku ngerti nek sejatine kowe iki nang Ngastina kowe dadi prameswarine Prabu Duryudana, ning kowe isih sambung tresna to karo Janaka. Lho. Janaka sapa? Janaka sapa? Gayane takon Janaka sapa? Omong dompetmu ana gambare Janaka kok. Kok kebangetan kowe? Kurang apa wis coba? Sing jeneng wong wadon, wanita iki wano ing tata. Garwa iki sigarane nyawa. Ngono. Kowe iki wis padha-padha dadi bojone Duryudana iki mbok ora usah werna-werna, ora usah mrana-mrana. Ora usah sambung terus karo Janaka. Apa ana masalah aku ora ngerti wae. Kowe nek Kang senane ning terminal to. Nganggo tutup apa iki brangos cangkem. Nganggo helm cakil. Menrak-meruh rupamu. Aneng nomor montormu aku apa? Nomor montore Janaka iki AB 2112 piro sableng? Ha iya. Nah metu kae lho. Lho. Nek metu kok kei ora. Aku wis ngramalke. Iya, iya. Hah? Apa rumahmu aku ora ngerti. Apa rumahmu aku ora ngerti kelakuanmu nek video call. Ngerti lagi nyambut gawe kok di video call. Ngerti ora nek nyuwok-nyok kleru barang ngono kae. Urung gong ae di tutak tudeng. Tudeg gundul atas kowe. So menek ora dibebeda nang paran ki menyambut gawe sing apik ngono. Senengane di rumah sama aku ora ngerti apa nek Ndara Janaka tok video call. Heeh. Ora ngerti aku. Ngerti wae. Aku meng meneng. Lagi makan pagi barang esuk-esuk video call. Rumahane mboyong ko. Lawan sithik ngopo to? Sopo Gong? Banowati kowe. Kowe ngerti tenan kok? Ngerti aku. Ndara Janaka anggere nang alas meneng wae kae jane ora topo. Wo. Sila nang watu kae iki nggon ngene iki dikae ape. Dingkluk ngene karo ngono. Ngerti aku. Nyenyenge to ora. Wong kok anggere muni seneng kok kaya ngono lho. Biyen piye dek seneng biyen. Nanti tuku bantal I love you barang kene. Lah tobat-tobat cangkem-cangkemmu. Domae kok ngeyel ora. Ora mungkin anak lanang kon tuku bantal I love you. Ngandel ora barang keconangan ora ta ya. Padahal aku kok diapusi. Ora iso. Terus Gong, terus pokoke nganti Banowati melayu saka taman. Oh, meneng wae kowe rasa cerewet. Iya. Ayo, ala. Ngaku ora wae. Ngaku ora. Ngomong apa Ndara Janaka kok tuku urat madu ki ngomong apa? Ngomong apa? Aku tak takon. Janaka kan normal.
aku gak pesen aku gong eh kapok ora weh maksudnya gonggolo wah gajah gonggolo tak ganti jeneng itu ya nengok toko obat pria kono abul gue ngeladeni bano wati gue jan halusnya kaya ngono kok wuuus sangi soreng dramaan lah kono gitu sangi soreng dramaan ayo rumah saku anggremu nih mayang ada kok meruput kancane melumpuk jam 10 kok setengah songo wis tekan gane pesen tiket kursi ambo yang gue ngaso perjalanan ki wong cetha mau bengi nyambut gawe saiki nyambut gawe kok malah doting pecicil mripate ora iki ki ngopo iki ki iki wae sapa kok iki ora kok kita kandhane gelem ora nek kowe ora iso leren karo Janaka tenan aku ora ujar ora kaul gawe pamflet tak templekke nang seluruh ibu kota Ngastina. Tak tulisi Banowati sesideman karo Janaka. Lek ketemu neng gubuk asmara. Sinambi ngrungokke podang kuning. Satengah ndara Janaka lali janjine. Terus loro-lorone padha begadang. Terus do numpak prahu layar. Sadurunge numpak prahu layar terus do muni, aku aja tok plero iki. Ya terus iso gendhing kabeh to. Aja muni terus, oh iso ding. Aku lali terus e. Lali terus ya. Nek kowe ora. Tobat. Kowe tenan asli. Aku sing arep biyo warake. Tenan yakin. Arep biyo warake tenan. Tak kandhake Sembadra. Kapok ora. Sembadra ki meneng-meneng wonge metrekol. Kowe wani po gelut terus Sembadra. Adi pincing modar kowe. Kowe wong alusan kok gelut karo Sembadra. Ngeneke. Moyo amben. Ana. Dorado, ora ngerti nggon, ora ngerti wayah. Rumangsane. Kok remuk sisan ben ambon iki buan. Ora tobat. Tobat ora meng lambe. Tobat tenan lahir batin. Tobat mati aku. Ngopo-ngopo? Arep ana gludhuk iki. Lah ngopo? Tadite kelap-kelip. Kae lampu ya. Oh, lampu to. Tak ora nang arep udane. Piye, Truk? Sukses to? Heeh, wah jan. Oh, unek-uneke. Melayu e. Wah, jan. Truk, jan. Banowati melayu jarike. Wah. Pupune putih tenan. Wah, iya yes, bener. Endi? Eh, ora. Garang tutupi, garang tutup. Ndak. Leku melayu rekoso engko, Mbak. Ana sing ganduli le melayu. Ayo, Banowati ora kapok. Titen ana, aku sing bakal matrapi dedosan karo kowe. Ya tre ya. Us. Lali meneng. Piye ya cangkemmu ki angel dikontrol ya, Tru? Wis ling muni trak-truk ki wis. Awak dhewe ki gajah. Ya dah ya. Heeh. Woi, gajah kok cangkeme loro? Tau yae Banowati. Doro Dimas kadangipun Kakang Jugaro Yayi wis mbok tuku kanthi tapa broto siadi entuk kanugrahan wayu kaprajuritan Tampanana Jugaro Doro
aku. Iya. Saka ngendi? Napake kamulyane ngadi-adiku, Wahyu Trimanggala wis mudhun. Wahyu katentreman pun kakang ingkang nampa, kaprajuritan Siadi ingkang nampa. Ya mung dawing Hyang Padawenang kinen ngupaya menyang endi murcaning Wahyu Pulong Ratu Werkudara. Opo Ratu? Lho Janaka iki kasinggihan. Lah ngopo teko-teko kok jur nglumpruk? Koko Prabu katingal mencorong kadirembulan dadari. Kakang Mas Werkudara semanten ugi ateges. Paduka Koko Prabu lan Kakang Mas Panenggak sampun kasembadan pikantuk kanugrahan. Lah terus Trimanggala menika peranganipun tiga. Nanging kirang setunggal kula dereng nampi. Lah kok iso durung nampa iki sebabe piye? Kula piyambak mboten mangertos. Bato-bato wae Dimas Janaka mati aku Dimas. Dimas aku tulung ana Dimas. Bato-bato aku tulung ana Dimas, aku tulung ana. Wis. Gri ngono kuwi Janaka wis ora duwe isin. Arep ana wong pirang-pirang ya nyrudak-nyruduk wae. Iki ngopo? Ngono ngono kuwi ngopo? Wah, trembelane. Werkudara kok muni trembelane iki lho. Sing muni trembelane iki Man Petruk. Mangkel. Ora ning ngarepe wong tuwa, ora ning ngarepe wong gerang. Kaya ora ngerti nggon. Wah, wi rangkulan ngono kuwi. Dimas aku mati, aku Dimas aku tulung ana. Keplepeken Janaka. Aku tulung ana Dimas, aku tulung ana. Dewi Banowati supe pelinging dewa pikantuk Wahyu Pulong Ratu parandiri mboten kenging cecaketan kan priya laminipun kawan dosa dalu kawan dosa dinten parandening mangke ngrangkul lungayanipun Sang Arjuna oncat punang Wahyu manjing anggane ngrisang panengah. Wonten menapa? Kula menika kawit kula wau pinanggiran Janaka menika raos kula menika mempeng sanget bareng sak menika kok badan kula kaos lungkrah. Yai Ratu kecalan. Lho, kecalan menapa? Yai Ratu supe pikantuk kanugrahan mboten kenging caketan kan priya ning ngrangkul Janaka. Wahyu won cancang angganipun Yai Ratu Banowati manjing angganipun kadang kula panengah. Batobat, Wahyu Pulong Ratu oncat. Inggih. Aduh, kanjengipun. Kok kajengipun pripun? Kula menika mboten kenging mboten pikantuk Wahyu mboten napa-napa wonten saged ngrangkul Janaka menika sampun Wahyu ingkang kula antu-antu saben dinten. Edan. Wis kowe iki nek ora iso omongan ki lunga kono. Ora ana apa-apa kok edan. Edan sing edan sapa? Janaka. Wah. Janaka. Mbok rada tok joroke sithik ngono men iso omong. Janaka. Wonten dawuh. Kowe wis entuk kanugrahan Yayi, ngaturaken panuwun Kakang Mbok wonten menapa? Eh kudu ya uya gajah. Gajah ngune-une karo aku batobat-obat persasat aku wong wadon sak ngisoring dramaan. Janaka gajahe maten ana. Lah, njaluk bantuan to. Apa sih njaluk bantuan? Njaluk bantuan papat wong wani. Wah.
Adhe mung telu. Telu dadi siji. Piye nek diajar? Mburi kae sing nyemelange. Piye ndono ora? Ya ndono kok ya. Arene ndi? Ya nang kene ngaso-ngaso tengok-tengok. Gajah kok tengok-tengok kaya sirkus. Padake ora. Tak paranane ya tur, truk. Truk ya. Gajah, Dimas iki gajah. Nggih, njupuk keris dipateni Dimas. Batu-batu. Menika gajahipun kok Prabu. Aku tak ora melu-melu karo Kudara. Ngowo. Ayo rono. Yo. Loh, gajah dipateni ngono. Kamas iki. Senengane ora. Dibilani. Pateni gajahe. Apa-apa anggere ganggu Banowati, pateni ganggu Banowati. Pateni. Inggih. Tak lapke, tak lapke. Iki gajah. Bener, pancen mengkono iya. Sing ngece karo Banowati. Ngeyong ngece. Sapa we? Raden Janaka. Woi kita. Dadi Banowati mlayu ki meng arep ketemu karo Jangeo. Wah, wis angel tenan kandhan-kandhanane terus. Waduh. Suwe-suwe konangan kok. Wis kok ki mbadarke dhewe kok. Ki sing arep ngandhake. Ayo. Jupuka pusaka Brahma Warasra. Kyai Arda Dedali. Arda Wedang. Pasopati. Witogoni. Ora wedi ya ora mung top tamane pusaka. Tak tamengi gigir. Gigire kok endi? Oh iya, Ding. Nah iya, nek omong nganggo dipikir. Tak tameni bokong. Keplak gasmu ya. Keplak ndasmu ye. Men sing mati aku se. Ha. Barenge jiri ya. Ora apa-apa cengelmu kuwi ora. Dadi panah bokonge aku mati se, kowe urip, ha ta? Seneng nek aku meninggal dunia. Aku MC-ne, MC dengkulmu mlocot kuwi ora. Ayo, are ngopo? Iki merganing pati. Wae tanggal ta. Den ampun, Ndara ampun. Ampun. Lah kok dadi gajah tak pateni ora entuk. Sampeyan nek mateni gajah niki gelo. Gajah niki sing dadi lantaran sampeyan pikantuk kanugrahan. Tur sampeyan bakale mengke ya ming nangis nek karo gajah niki mati. Dudu sanak dudu kadang. Kena ngopo aku nangis. Shh. Ayo do ganti. Do Salim. Tok apake lak gading wetenge. Mangkel aku urung puas lehku. Ngecole. Waduh. Wis kon ganti. Ora ganti kok ida-ida dhewe. Ayo ganti. Titani Janaka. Ana wae. Titani we. Rumangsane ora. Nyamplak cengel. Sori. Cita digajah mau sapa? Niki napa? Anak-anak kula. Tobat. Cita digajah mau anak-anakmu. Nggih. Dimas minggira. Kakang mbok badhe menapa? Minggira. Tapukane cangkeme. Sing ana nek aku mau sapa? Aku bokong kok. Ora omong aku kok. Ora ngerti masalahe. Sing ana nek
mau sapa? Aku kuping kok. Ora ngerti masalahe. Sing ngono-ngono iki aku mau sapa? Aku cangkem kok. Kok sik? Sing dadi ndas gajah mau sapa? Aku. Loh, ora boso anu kula. Kowe ngono-ngono iki aku. Iya. Kowe ngono-ngono iki aku. Kowe ngono-ngono iki nganti letek banget koyo ngono kae iki anggo mbok apa piye? Ora, aku nglakoni ora. Lho, lakoni ora-ora iki peduli apa? Kuwi perkaraku. Ha, berarti sampean salah. Sampean keliru. Banowati, Banowati. Batope anu iki. Iki tak apake kowe. Disayang, hus. Gilani ora sekali-sekali ora apa-apa. Wong wis tak gawe ngono, bal Bagong gilani matane iki gedhene tak jama-jama. Ki Mas Janaka. Ki Mas Janaka iki lho Bagong ngoyak-ngoyak aku. Waduh. Kena nganu jan tenanane. Diwantil tenane. Nggepmu Kakang Mbok ki nggo dolanan. Sungkung. Diajar wae, diajar wae. Diajar. Sik, tak ambeni. Oke. Jam piro iki? Iki jam piro iki? Papat kurang seprapat. Arep bubar jam piro? Oh ya wis nek ngono bae kok sampean ora. Mau mi loro karo Anoman. Anoman ora iso apa-apa. Mbok cangking karo Gustina ayo, saiki padha-padha. Aku isih seger, kaya isih seger, kaya apa aku sing tekaning pati gaglak limpam. Wah! Oh. Ayo sambat aduh mati aku. Ora bangling panjal maning yitmo pariyitmo suk maning dosa muka. Ora bali ning papan dunungmu. Ojo lakon dosa aku sing bakal nyengsarake karo sukma mati aku. Apa Duryudana jaluk Wayu Pulung Ratu sing ngoncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Yung. Kapake kok cangkemku disigar. Nanggo kuban tenaga dilit ngono. Saya suwe saya akeh sifat barati bawa papanmu dewi-dewi.
katentreman kaprajuritan pulung ratu menika pancen manunggal. Yo. Nek boten wonten sipating perjurit tangeh jagat niku iso tentrem. Nek pun tentrem bakal pinardawa wahyuning pulung ratu matedhaken alindra ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mugi-mugi saged nemaono wonten ing negari Ngamarta gandeng sedaya sampun tinampi dening para punden Pandhawa. Yo. Sak pengker kula pinaringana kawilujengan katentreman kebagas kewarasan nir ing sambi kula anggenipun miwiti giling giden. Yo. Semanten ugi kula sak kanca mugi-mugi lulus raharja dumugi sudung kula piyambak-piyambak. Nah wonten lepat kula sak kanca lan kula pribadi nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya atur kula menika saged tinampi dening para sanak kadang mitra kawruh kula ing sami lenggah wonten ing papan niki.